Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binniyati lillahi ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila haradna qudub jamil maqam wal ghafil a'zam sultan al-awliya. Syekh Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili. Wa ila hadrati mursyidina murabbi rahina maulana Habib Muhammad Lutfi bin Adi Nasim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan masyayikh Darul Tauhid al-Hasaniyah. وإلى حضرة شيخ هذا الكتاب بالغافلين الشيخ عبد الله ناصر الرحمن سمرقند وصولهم وفرحهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا فيه بعلومه ومتعنا بأسراره وأعاد علينا من بركته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الزجر عن الكذب. Tawi iki bab nerangake nyegah anil kidhi sangka tumindak goro. Qala al-faqih rahimahullahu ta'ala. Haddatsana Muhammad ibn al-Fadl, haddatsana Muhammad ibn Ja'far, haddatsana Ibrahim ibn Yusuf, haddatsana Abu Muawiyah anil A'mash an Syaqiq ibn Salamah an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an. Anna Nabiyya sunnakan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sinten Nabi alaikum bisidqi. Dite Nabi. Alaikum netepana sira kabeh bisidqi ing bener, jujur. Fa inna sidqa karena sedune bener iku yahdi nuduhake apa sid ilal birri maring perkara bagus. Innal birra sedune perkara atalakan bagus iku yahdi nuduhake apa bir ilal jannati maring swarga. Wa ma yazalunan ora leren-leren sapa rajulu wong lanang iku yasduku bener sapa rajul. Wa taharra lan niti-niti sapa rajul asidqa ing bener hatta yuktaba sehingga den catet sapa rajul indallahi indam muga Allah siddiqan ing wong sing bener. Wa iya kumlan dia sira kabeh wal kadziba ing kara fainal kidba wa iya kumlan dia sira kabeh wal kidba ing kara fainal kidba karena sune kara iku ya dinuduhake apa kid ilal fujuri maring kelacutan fainal fujuran stune lacutan iku ya dinuduhake apa fujur ilan nari maring neraka. Wa ma yazal lan ora laren-laren sapa rajul wong lanang yakdzibu iku kara sapa rajul. Wa taharra lan niti-niti sapa rajul al-kidba ing gorohan hatta yuktaba sehingga den catet sapa rajul indallah ing dalem Gusti Allah kadiban ing wong sing goroh. Iki bab nerangake nyegah sangka goroh. Iki goroh iku gampangane ya sing harus awak dhewe hindari. Ngene, Al-Faqih jauh. Haddatsana Muhammad ibn al-Fadl, haddatsana Muhammad bin Ja'far, haddatsana Ibrahim bin Yusuf, haddatsana Abu Muawiyah anil Ma'mash an Syaqiq ibn Salamah an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Sira kabeh supaya guneman kang bener. Karena guneman kang bener iku narik marang kebagusan lan kebagusan iku narik marang swarga. Iki dawuh Kanjeng Nabi dhewe. Awak dhewe sebagai umat wis seharusnya ngomong perkara sing bener. Apa sing metu ning lisane awak dhewe. Iku ya kudu apa anane
Dalam artian ora mriduki wong, ora hasil goroh. Nek kan maksudnya jujur, maksudnya itu jujur dalam artian ya sesuai kenyataan, aja gawe-gawe sing ora padha karo kenyataan. Mbah iku awak dhewe ngomong ning wong utawa karo diri sendiri, intinya sing penting iku jujur. Kenapa ngono? Mergo jujur iku bagian sangka kebagusan. Sedangkan kebagusan iku iso narik wong ning swarga. Ngene. Jujur, nek awak dhewe gelem jujur, iku keapian ning sekitar iku iso ketarik. Dalam artian mendekat dengan awak dhewe. Wis ngono ya iku ya wis ya memang ngono. Wong jujur iku justru luweh berpotensi oleh keapian. Ketika kok ana wong jujur, maka keapian ning sekitare bakal moro ning wong iku. Lan bagusan iku narik marang swarga. Intine jujur iku salah siji amal sing ya iso ndadekno wong mlebu swarga ngono teman. Wes wong iku ora leren-leren oleh guneman bener lan inti-inti omong benere. Hingga den catet ana ing ngersane Allah dadi wong-wong sing temen bener. Sira supaya ngati-ngati aja nganti goroh. Goroh iku narik marang lakon lacut. Lacut iku narik marang neraka. Intine balikan jujur iku bohong. Bohong iku adalah siji perkara sing mendatangkan perkara-perkara buruk liya. Ya aja sampe. Iso nggarai wong mlebu neraka. Wong iku ora leren-leren. Ngomong goroh lan ninti-ninti goroh hingga den catet ana ing ngersane Allah taala suwijine wong sing ahli goroh. Ya aja sampe awak dhewe maksiat, misal keseringan goroh. Nek sama gak iso dihindari ya minimal aja sering-sering. Kenapa kok ngono? Ya mergo kok sampai enek wong dekne keseringan maksiat tertentu, misal ning kene goroh. Dekne sering bohong karo wong liya misal. Gak tau jujur. Maka dikhawatirno dekne tergolong sangka wong sing ahli maksiat goroh. Maksudnya dicatat ngono, kawatare ngono. Sebaliknya bareng, awake dhewe ya kudu berusaha terus jujur, terus ngomong apa anane. Ben ya insyaallah dengan terus menerus awak dhewe jujur, ora goroh, iku iso ndadekno awak dhewe mlebu ning golongane wong sing ahli jujur. Qala hadatsana Muhammad ibn al-Fadl, hadatsana Muhammad ibn Ja'far, hadatsana Ibrahim ibn Yusuf ila akhirih wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.